Cukup bisa meneh bae ya nduk anggone awak dhewe gale seneng-seneng. Merga wektune wis dalu. Matur suwun banget ya lek wis kok libur. Aku ngerasa bingung aku lek ya lek Kakang sapa kae lumpuh. Ora kurang-kurang anggon golek tombo. Aku bingung lho lek golek tombo ning ndi maneh. Lah kok bingung kuwi piye terusan? Lah kepiye to lek munggah gunung mudhun gunung wis tak turuti. Apa karepku ning ndi parah wis tak turuti lho Le. Ning kasunyatane Kakang ngrasa ora mari-mari to Le. Jenenge golek tombo iki ya jodoh-jodohan ora terus tombo sepisan terus mari ki ora ono. Rasane wis bungkel sak goreng atiku. Bungkel ki ya jamak lumrahe wong ancane wong urip. Kudu kepiye to Le? Jenenge wong urip iku wis mesti ana bungkel ana seneng. Wis mesti lumrah. Ning atiku ora sawasasan. Iku mau lho. Iku mau lho jentiane. Kok jentiane sapa? Jentiane kok jentiane. Jentik manis. Anakku